penontonnya jen uyu-uyuan yuk anget ya tak ingin. Wah anget. Langit ini aku sengaja uyu-uyuan kajengnya anget. Iya. Kita ini aku melu neng kono ya anget. Piye? Piye mbak? Batas. Melu neng kono? Ora gor anget neng langsung banyu. Iya. Lah kemringet sangka okay, keringetnya terus banyu toh. Butuh, butuh. Milih. Astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah. Enak lho kuwi Mbak Anggi. Lah iya anget iki. Ana anget. Nggih. Wis nang kono wae ndak nggo rayaan kok ya. Iya. Iya, nembang nggih Mbak Anggi. Nggih. Menika wonten pamundutan Podang Kuning menika kula wau. Sampun transfer kali atau sewu. Neng enjing kula dumke tangga teparo. Waduh. Lah kan saya nembang kula. Dek 200 lho, Mbak. Lah iya. Bangeten men to. Lho, lowong kuwi iki. Lho, iso nggih ngopo kuwi? Tuku semen. Entuk semen papat terus arep nggih apa, Mbak Anggi? Nggih. Iya, nembang Podang Kuning, Mbak. Nggih. Yeah. We'll be right back.
sembah nuwun. Ya. Heeh, Mak. Ya weh. Kaya ngregeng ya nduk warga ing laladan gogek ngene. Iya, Mak. Heeh. Mula awake dhewe ya pantes iki sowan sing sepisan ana ing kene, Nduk. Ya. Ngaturaken kula nuwun dumateng para warga ing laladan dusun Gogek Desa Ngiri Rejo Kecamatan Ngablak Kabupaten Magelang. Ya, Mak. Heeh. Eh, luar biasa kula nuwun, kula nuwun, kula nuwun. Nimbali awake dhewe sak kanca saka laladan nanti kono ha kono. Iya. Saka Gunung Kidul sowan mrene, alhamdulillah iso ketemu karo warga ing laladan dusun Gogek. Iya, Mak. Eh, piyai kene iki Nduk jan luar biasa. Remen karo sing jenenge wayang kulit ki seneng tenan. Iya. Glo penonton bludak kaya mangkene. Iya, Mak. Heeh. Ngasih ana sing sangu tiker, sangu kasur, bantal guling. Iya. Nanti ana sing gawa omah bareng mbok menawa. Iya, Mak. Ya kuwi sangka antusiase para warga masyarakat Gogek nggone nyengkuyung tradisi saparan dusun Gogek. Oh ngono. Heeh. Iki setiap tahun mesti dianakke ya, Mak. Heeh, nek cara nggone dhewe kana kuwi saparan iki merti dusun ngono, Nduk. Oh ngono. Iya, nek cara kene saparan. Ya, Mak. Heeh. Kadang kala nek ning nggone dhewe ning kono Hagakure kana ki ngleksanani ada tradisi kaya mangkene iki pendak sasi besar. Iya, utawa sadurunge sura ana sing wis ngancik sura lagi nindakake merti dusun utawa bersih dusun. Ya, nek iki gandeng mapan ana ing sasi sapar mula ya jenengke saparan. Ya, iki mesti ditindakake setiap tahun ana ing sasi sapar pendak dina Minggu Legi, Minggu Legi, Nduk. Ya, luar biasa ya, Mak. Iya. Mula iki awake dhewe yo ngaturke panuwun merga wis kepareng nimbali awake dhewe sak kanca ansor laras saka Gunung Kidul. Iya. Lan iki mau saka panitia sapa? Penjane Mas Dodi mau wis dawuh karo aku. Kepiye, Mak? Taun ngarep wis nyorek tanggal. Weh, alhamdulillah. Alhamdulillah ya, Mak. Ya, melu seneng iso ketemu, iso srawung ana ngersane warga ing laladan Gogek iki seneng sing tanpa upama. Iya. Aku ora gagas probiya, ora gagas rega, ora gagas pira awake dhewe iso tekan kene, sing penting iso kumpul karo warga kene iki wis keberkahan luar biasa tumrap awake dhewe sak kanca ansor laras kang Gunung Kidul. Ayo. Iya. Iya, Mak. Wajan kene iki saparan ruwah mepol kok. Ngungkuli bodo nek ning nggone dhewe. Iya. Mau esuk ya wis di enengi upacara adat, mau esuk ning kene ya wis dileksanani kenduri doa bersama, Nduk. Iya. Mau ya ngubengi dusun, ngubengke gunungan. Iya, isine ya warna-warna bangsa woh-wohan. Iya. Tetanduran sayuran ngono kuwi ya, Mak. Iya, wis warna-warna mau do perayaan, Nduk. Iya. Kae sopir kubis kae. Sopo Gasong. Maka nek weruh bangsa sing iso dipangan ra terus antusiase pol to. Iya. Lah kae krungu wong gawe mi, krungu wong ngudak wedang ngono wae terus tangi kok arep turu kepati. Iya. Iya ya, Mak. Ya mbuh aku jan gumun karo sing jenenge Budi Gasong kae. Mau rayaan melu rayaan gawa bagor. Iya. Mbuh warga kene mbuh uman apa ora mau wis. Nek ora uman tak jaluk neh tak dumke warga kene kaya. Ya ora apa-apa penting kabeh ben rata ya, Mak ya. Iki melu mangayu bagya sartane melu jurung pandonga ya, Nduk. Iya, lire piye, Mak? Merga para warga ing laladan dusun Gogek kene wis kepareng ngleksanani adat saparan setiap tahun. Heeh. Mula awake dhewe ndongake. Iya. Adat kaya ngene iki sing disuwun, sing dijaluk, sing diantu-antu ki dongane, Nduk. Oh ngono. Heeh, dongane piyai kathah, ya dongane awake dhewe sak kanca saka laladan Gunung Kidul, ya ing kono Hagakure. Iya. Muga-muga sak pungkure para warga ing laladan dusun Gogek ngawontenaken adat saparan menika, sak pungkuripun menika dugi taun ing kecandhak lan saklawasipun manggih bagya mulya rahayu nering sambikala tebih saking rubita durga mendhak kala sirna. Amin. Para among tani ingkang mapan ana ing tegal kepanasan, tandurane dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah, hasilnya apik kabeh. Amin. Woh-wohane ora ana sing dipangani homo. Homo ki apa? Homo ki lho.
utawa hama. Hama yo hama, omo yo omo. Aja omong kok ndak ngertine padha le lanang. Lambemu. Muga-muga tetandurane kabeh tukul ngrembaka asri gemah ripah loh jinawi. Amin. Hasil tanenan ning kene kene iki rak sayur. Iya, Mak. Muga-muga regane sangsaya mundhak pendak dina pendak taun sangsaya mundhak. Amin. Sak temah hasilnya bisa murakapi warga yang laladan gugik kini berkahe iso remasuk ana ngersane para warga yang laladan gugik munggahe ana ing desa Giri Rejo. Amin. Didoge saka Sengkala, didoge saka Rubeda, didoge saka Sukerta. Amin, Duk. Iya, sing disuwun pancen dongane ngono. Iya. Ya kejaba saka kuwi sing padha nindakake dedagangan bebakulan muga-muga diparingi gangsar lancar laris rejekine. Amin. Melimpah kesehatane tansah dijaga kesehatane warga kene iki wis luar biasa tenan mapane ning papan sing adem. Iya. Mula tetandurane ning kene iki letak geografise sempurna, Nduk. Heeh, Mak, ya. Heeh. Nggo nandur sayur ki ya hasile apik banget. Iya. Buah ya apik banget. Iya. Wis pokoke ora ana sing nguci wani nek urip ning laladan nggokek Magelang kene iki. Ola iya to, Mak. Heeh. Peternakan ya apik kene kuwi. Iya ya, Mak, ya. Heeh. Kanca-kanca do arep ternak apa-apa ya iso nek, Nduk. Iya. Sapi, wedhus, terus unggas. Heeh, Nduk, ngono kuwi. Iya. Dongane ya, Nduk, wis diaturake ana ngersane para warga ing laladan kuwi. Iya. Muga-muga tambah sangsaya sengkut gumregut ambangun dusun sangsaya maju kuncara anjayeng bawana Allahumma amin. Iya. Iya, Mak, ya. Iki ngaturke salam-salam ngersane sedaya warga ing dusun kuwi. Matur sembah nuwun mengiki rawuh. Iya. Uga kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna matur nuwun weh pancen fasilitasi ning kene iki luar biasa. Karang ning kene iki wis kulino wayangan kok ya, Nduk. Heeh to, Mak, ya. Heeh. Kene kuwi mbiyen lengganane pepundenmu penjane Ki Hadi Sugito almarhum ki ning kene udakara wis ping 35. Weh luar biasa. Heeh. Elok tenan. Mula 35 ki nek diitung 35 tahun elok tenan kuwi, Nduk. Iya. Bar penjane Mbah Hadi Sugito terus Suwargi Ki Sutono Hadi Sugito putrane Mbah Gito. Heeh. Nang kene wis ping pira? Nang kene ya udakara padha jumlahe ya. Aku mau kurang midhanget pangandikane mau. Iya. Terus bar Suwargi Pak Tono terus nang kene kuwi adangkalane penjane Suwargi Ki Seno Nugroho. Iya, Pak Seno nang kene wis ping pira? Ping 7 utawa kurang luwih ping 7 nek ora ping 8, Nduk. Iya, Mak. Heeh. Wah, luar biasa tenan yang kene iki pas seduluran. Iya, mula kanca-kanca wis do tak briefing. Tak briefing piye? Nang kene ora usah do ngarep-arep opah. Oke. Nang kene iki pas seduluran ora usah do gagas apa-apa. Wong nek pengin mulya, pengin dilancarke rezekine, jembarno lehmu pas rawungan, jembarno lehmu duweni pas seduluran. Iya, Mak. Heeh, ngono. Ya, arep dalil apa ora? Ora. Mengarep omong Gusti iki wis dawuh. Dawuh piye? Sok sapa sing mensyukuri nikmate, nikmate kuwi bakal ditambah. Oh iya, bakal ditumpuk matumba-tumba. Heeh, Mak. Heeh. Mula kanca-kanca ya tak aturi supayane kabeh padha bersyukur. Iya, iso sowan ning lartan gugik iki wis berkah banget, Nduk. Ha iya. Heeh. Ki ngaturke sinom parijata. Iya. Dawuhe saka sapa kuwi mau, Mak? Ki mau ingkang nyuwun panjenengane Bu Manten. Iya. Ibune Mas Dodi karo panjenengane Mas Bimo sing mau kagungan dalem nggo makem kanca-kanca, Nduk. Oh, mburi lokasi iki ya, Mak. Heeh. Nyuwune sinom parijata. Oh, ngono. Heeh. Ditindring Mas gendere sepira, Mas? Gendere iki ora laras karo balungan kok. Iya. Kuwi semono kuwi. Ya, tak bukanane celuk ben diteruske karo Mbak Yumu, Mbak Anggi ya, Nduk. Oh iya, heeh. Ya, Mak, ya. Wong nuwun sewu, ya amit sewu tak aturke kepiye. Penjare Mas Dodi kuwi isih legan. Oh ngono, heeh. Mbak Anggi ya isih legan. Iya. Mula kita aturke Mbak Anggi konjuk ngersane Bu Manten karo panjenengane Mas Dodi iki muga-muga mbok menawa kersa karo Mbak Anggi nggone nembang. Iya. Iya. Tenan. Iya. Aku seneng nek janji Mbak Anggi entuk piyai kene. Iya. Setiap tahun mesti rene kaya Mak. Iya, nyekel e. Iya. Mangga. Kowe sik. Iya. Semela. Iya.
nuladala ku tamma sing lanang seniman sing putri senewati kayane mungko monggo bangi Anggi ki nek cara kendaraane nduk ngapa? Cara mobile kuwi Honda Civic Turbo. Weh. Alus ning gesit tur ora pati yo gedhe. Apane? Ukurane mobil kuwi lho. Oh ngono. Heeh. Tur regane larang. Iya. Mbak Anggi ki regane larang. Larang ora ana wong lenang sing wani nyamah Mbak Anggi ora ana. Iya. Wanita mahal. Oh iya. Beda karo andinge. Karo andinge meneh. Oh ngono. Lah Mbak Yanti kuwi to, Mbak Yanti kuwi. Kuwi cara kendaraane ya L sapek. Oh ngono. Nek Mbak Anggi mau Honda Civic Turbo. Iya. Alus. Iya. Tur nek nyuwara klaksone iki ya apik. Iya. Cilik ya. Cilik. Civic Turbo ora ngebel lak. Ngono to. Tapi Mbak Anggi ya ngono. Iya. Nek Mbak Yanti iki ya ora gedhe banget, ora cilik banget. Ya mung ya kurang ngono kuwi. Nek andinge Mbak Yanti, lah nek aku kuwi kuwi udu El Sapek kuwi. Apa? Tronton kuwi. Fuso. Wah. Nek nyuwara ya wis jan medeni wong sak donya. Iya, Mang. Klakson iso wur. Mangga Mbak nggih pun lajengaken. Mangga. Kene iki luar biasa nduk ngopo songkole ya ora fanatik ya ora songkole tresno tenan karo budaya wayang iya bahasa sehari-hari sing digunakake iki ya bahasa wayang oh ngono arep do jajan ngono ayo do rupian-rupian oh ora wis basa wayang banget aku iki iya dadi anta wecanane iki nganggo nek kene iki iya kene iki ngendikan we nganggo larasan nek Duryudana larasan 6 iya lah nek kene sing piyaine gedhe ya larasane 3 ngono kuwi iya ngarep jajan arep jalan-jalan ngono do rupian-rupian iya arep rolingan ngono ya kembul bujana ngono kuwi wis pokoke jan wayang banget lah kene iki nduk iya engko dilanjutke Mbak Anggi nying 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 iya kepati Oh,
Iya. Mbak Anggi iki piyai alus. Iya. Cara mobilnya ya kuwi mau wis tak omongke bola-bali. Sangko apike, Nduk. Iya, pajeke tur larang. Iya, Mak. Tur Mbak Anggi iki mahar iki nek mahare larang-larang ngono iki mah Mbak Anggi malah ra seneng. Aku wis tau omongan soalé. Oh. Aku wis tau nglamar ning ora ditampa. Mal. Mbeki yo ora mawas kok. Ngapa? Anggepe wae iki. Ya ya karepe iki to. Iya. Kalah harus sing nabuh plempem kuwi kok, Nduk. Iya. Mangga Mbak Anggi. Penasa kane kambe lucu bejane sing duwe bojo Mbak Anggi. Oh ngono. Heeh. Kuwi tenan kuwi Mbak Anggi iki wis piyai sregep. Iya. Gelem kerja keras gumunku ana bendina gaweane gathul, bendina gaweane ngarit kok ya ora dadi ireng. Tangane ajekle alus, ajekle mulus, ajekle apik kuwi lho. Sopo? Mbak Anggi kuwi. Ya ora apa-apa ya karang pekerja keras. Wanita pekerja keras itu adalah wanita hebat. Hai, hai. Bejane sing bejane apa degane kambil gading. Ya, bejane sing iso nyanding. Oh iya, Mbak Anggi kuwi. Ki aku nggo Mbak Anggi ki karo promosi kok, Nduk. Oh. Wala yo to, Mak. Ben aku ki gak iso jagong. Oh ngono. Kanca-kanca yo ben iso nyumbang. Ya. Nek yo nek kanca-kanca rasa entuk nyumbang, Mbak Anggi. Lah pripun? Ya kanca dhewe to karo sedulur dhewe nek jenengan rabi ki yo rasa dikon nyumbang ngono lho. Penting madang. Iya. Ning ya duga-duga. Ya wangune. Ya wangune. Iya. Monggo ditelaske, Mbak Anggi. Ya. Mbak Anggi sinom mari jodoh pun diaturke. Iya. Mugi katampi sarana panglipur. Iya, Mak. Ya, tur gendhing sinom mari jodoh iki ngemu pitutur sing luhur, Nduk. Hai ya we nek omong serius kok tak ngonoke terus to. Mangkel ya aku. Ya ora kena mangkel, ora kena judeg. Ngono kuwi ben awet kemistrine. Ayo, Nduk. Iya. Nggih, iki ngaturke tetembangan lelagon, Nduk. Iya, karo ngenalke sinden-sinden sekolah ladan ngedi wae men warga kene iki padha preso. Iya, Mak. Ya, dadi sok taun ngarep wis warga kene iki misale arep ngerwi sinden-sinden iki wis ora ragu. Iya, misale weruh Mbak Anggi, Mbak Anggi diamberke pinarak nggo tenggen kula wis kulino. Iya, kek engko suwe-suwe Mbak Anggi dadi ndeyang kene. Ha iya. Iya, Mak. Ya, ya aja piye-piye Mas, aku ming. Iya. Ki ngaturi jemeneng ya, Nduk ya. Sapa? Seka sisih kana dhewe. Iya, Mak. Ngaturi sapa? Sing gedhe dhewe. Sapa kuwi? Sembadra Kayor. Wah, Sembadra Kayor kowe iki ngawur lho, ra. Penjane Mbak Yoga. Oh, Mbak Yoga iki nuwun sewu. Pasuryane iki kalem, lugu, alus. Iya. Kejem kaya Sembadra lah pokoke. Iya. Ya mung kuwi. Ngapa? Kayor. Ha iya. Iya. Lambak ijo. Mangga, Mbak Yoga katuran jumeneng. Ya, disepoti apa, Mak? Sepote
gandem lincah preng cukul ngisor wet hop kae warung baca jenengan munggah baksone teko. Lho piye? Kuwi bakso kebak daging lho kuwi. Ora kebak koyor. Iya, ora kena body shaming, ora kena. Ora body shaming. Ming guyon kok ya Mbak Yoga. Tur aku ki ngene iki ya termasuk memotivasi panjenengan. Pripun? Aja kaya Mbak Via kuwi, kuwi diloki sinden koyor malah senenge ra jamak-jamak kok. Maksudku nek ana sinden sing tak terus tak loki utawa body shaming. Wah, awak kok kebak lemak mbok yo diet. Lah iki supayane termotivasi supaya diet ngono lho. Ngoten. Nggih. Sesuk tak diet. Diet? Tenan lho. Tenan lho. Tenang. Berarti engko bakso ora entuk melu makem. Ora, aku ora makem. Oh, aku wis makem. Bagus, bagus. Lah ngono kuwi. Astagfirullahaladzim, Mas Roni. Mas Roni iki sing mayang mengawan to, Nduk? Heeh. Sengit aku. Lah ngopo? Dalang kok sing dibahas ming nggon kono anggrok wae. Dalang saru. Kok sing tau bahas ming kuwi to, Mas Roni, apa ming kuwi wawasanmu aku ya ngono. Heeh, ya Mak. Heeh. Iya, ngaturaken kula nuwun karo pitepangan karo ngersane para warga. Iya. Nggih, kula sing dalu Pak Bu dari Tepang, nami kula Yoga saking Magelang. Nggih, komplite Mbak Yoga Saputra. Yoga Purna Asmarawati. Oh, Mbak Yoga Purna Asmarawati. Iya. Pitepang Magelang? Nggih, Magelang. Oh, sak kabupaten kalih mriki. Lah nggih to? Ya e. Kok yae to wong Magelang kok ora roe piye to? Nggih. Iya. Pun kagungan garwa Mbak Yoga. Sampun. Mbok omong dereng ngono lho. Lah aku wonge jujur kok. Aku ora tau piyae. Oh, Mbak Via. Oh, nek Mbak Via iki pancen. Mbak Via iki kondang sinden brangasan. Iya. Lenang digasak wedok digasak. Iya. Lho, piye denake to? Tenan kuwi. Nggih. Dungane kagem warga masyarakat nggogek awit sampun ngoksanani adat saparan menika Mbak Yoga. Nggih, mugi bagya mulya kagem warga pundi? Nggogek. Nggogek sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Ngaturke tetembangan, Mbak. Nggih, wonten pamuntutan? Mau wis bar diaturke sing alus. Nggih. Terus iki ngaturke sing rada sigrak. Iya. Apa, Mak? Pak De. Oh iya. Nggih. Lagu lawas sing diaran semen meneh karo Kang Masku Ki Mara Bayu Sugati Pajangan Sleman. Hai. Ya, diaturke Mas. Monggo Mas Mojo. Monggo. Sampai jumpa.
Diaturke satu tembang. Iya. Terus iki ana nawala saka mburi sing tak tampa mau, Nduk. Iya, Mak. Sugeng dalu, Mbak Cangik. Iya, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nyuwun tembang jenang gula ingkang bawa panjenengan. Wo ya. Sing dikon bawa, sing didhawuhi bawa kowe to, Mak. Heeh, ya aku. Iya. Spesial kagem warga dusun Gugik dari iki pedomane kompak Karang Taruna Sigra Jumangkah. Iya, Mak. Heeh. Diaturke ya, Mak, jenang kula. Ya. Ben dikancani karo warang gonten. Iya. Sopo sing tak aturi ngancani kowe, Mak? Mbak Via. Ya. Kuwi biasane dangdute alirane hardcore, Ci. Ora apa-apa, tak kon tak peksa, tak kon nembang sing alus. Oh iya, heeh. Ben arep dadi apa? Sopo? Mbak Via kuwi. Oh iya, yo ben kenal karo warga kene yo, Nduk. Ya. Disepoti, Mak. Monggo, Mas, dondong tata. Sugeng dalu. Sugeng dalu yang wah mbok yo sing apik ulate iki. Lah apik to? Lah kuwi apa ora apik? Ora apik. Apa yo kurang apik to ulatku? Sing apik to ulat kok peteng ngono. Kok peteng to?
Mengisuk ngapa sampean mengisuk ngapa? Mengisuk aku turu. Lah lian ora lho, pas lagi teko liane turu sampean mubeng wae. Ngapa ora? Idher aku iki golek kemul ya. Idher. Golek kemul. Golek kemul. Lah ora nggawa? Lah digawa bis. Ya syukur bejamu sesuk meneh iki kopra aja tekek bis nek kirae kowe arep teko dhisik iki. Lah aku ya ora ngerti nek arep teko dhisik. Ya kuwi ngaturke kula nuwun ngersane para warga nggugi. Iya. Nggih, ngaturaken. Sing apik. Ora kaya wong kang ngelien. Kowe iki ning kene diopeni. Kowe iki ning kene. Oh, diopeni lah aku mau ya wis entek pirang. Lah ya madang ping 3 sedina ngene kok. Ngaturke sugeng dal. Nggih, sugeng ta kaya wong pileren. Ayo. Sing apik. Lah adem sih ning kene iki. Adem, adem. Liyane iki ya akademen ning ora kaya kowe kuwi. Apa iya? Ya. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga Nggogek Magelang. Ya. Nggih. Mugi-mugi apa? Ngono tok. Ya urung to engko sikik to. Ndang to, ndang to iki dinteni lho iki. Nggih, mugi-mugi sedaya warga mriki pinaringan sehat bagas waras. Panjang yuswa. Amin. Lancar rezeki. Amin. Nggih. Pokoknya saya ngoten niku. Sing penting kan doaku baik-baik. Mulai iya ta Mbak Via. Iya. Nggih, nggih, nggih. Aja galak-galak to nek karo kuwi. Niku ki sok galak ngoten niku lho, padahal kula ki nggih mboten galak jenenge. Alah, deloken sesuk ning pentas ning nggon sing ora adem ngene iki. Aku tau nek-nek ke. Ya ora kena ngono. Ora kena ngono piye, deke ngono ro aku ra entuk ngono. Ya ora apa-apa men impas ngono wae di. Iya, iya. Napa niki? Hah, nembang. Oh, nembang. Iki aku sing bawa. Nggih. Terus kok nembange ya bareng karo jenengan. Oh, bareng. Genti-gentenan ngono to maksude? Genti-genten. Oh iya. Ngono ya apik. Apa to iki tembange iki? Jenang gula. Sinten sing dari teman-teman Karang Taruna. Dari teman-teman Karang Taruna. Iya. Budaya tenan ya Mas kene iki. Budaya tenan, betul. Panyuwanane we jeneng gula. Apa? Panyuwunane. Iki ketok iki lambe kuwi kok kan panganan panyuwunane. Bokong dilumahke ngomong digenahke. Pamundutan panyuwunan. Panyuwunan panyuwunane. Pamundutan panyuwunan. Pamundutane. Mau ngomong mau. Kecetit setitik kowe kok diwoncet wae rumangsaku. Lha kok kecetit setitik kok diwoncet wae. Ya ora usah ngono kuwi kok. Aku ya mung benerke kok. Malah kaya-kaya ora tau kleru wae. Weh. Ya. Iya. Mengane ora tegalake genti ora meneng e kuwi. Iya. Tegalake genti. Weh, tak wiwitane le bowo mah ibik wae. Kekarane wong krami. Piye suaraku? Sae. Oh iya. Lah tenane ora sae ora payu. Lah yo kok sing payu ning ora sae iki yo kok lho. Apa iya ya? Aja ngono kuwi to iki. Oh iya. Tutup panda tutup. Ora sah tiru-tiru kimpul. Tiru-tiru ning iki tak aluske, Nduk. Oh ya. Rupa. Sak bait sak arti. Pira? Sak bait sak arti. Sak bait sak arti. Sak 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 nganu ngono sak. Sak sapa? Sak herek ngono kuwi iki karo sak artine. Sak herek iki bawa udu motor, Mbak. Herek. Salare ha ngono. Wis seneng kunggon aku kono herek kok. Goblok. Yo. Gegarane wong akram iki gegarane wong tresna. Wong mbangun tresna iki udu bondo udu rupa. Ngopo ngopo iki dong apa iki? Among ati pawi. Tane Among ati pawitane. Heeh. Apa ora kuwi? Lho tak kon ngartekke ku. Lho tak kira nek sampean ngomong ngono ki tak kira lek reti no lho.
Lah yo maksudnya ki men jelas ngono lho, aku ki takon, wong aku ki wong ora ngerti. Iya ya tak sawurane. Yo. Gendang ratane. Amung ati pawitane kuwi tegese ki pawitane go rati sing dienggo garan, sing dienggo pedoman kuwi mung ati wong nek arep tresno kuwi, ora gagas bondo, ora gagas rupa mergo cinta itu buta. Ya ta, Nduk? Hai. Oh. Lupa pisan. Kena pisan yen gampang luwe gampang yen nangel rasa diartekke rasa angel ka langkung oh tan kena te numbas harto tembang no jadi ki, gentenan gentenan ke bisa lanang wedok ngono tau lah ya kira wis bar lanang terus wedok wooo lagi lanangnya mana kapan lah ya bar tau wiwiti sing sing wedok itu ih wak buacok sih san dong lah ya sing jelas sama mulano kini ngabar kok ini kurang jelas kurang teke ora kena kasar ngono men kan sak tekane ya iki eh sak tekane ora tekan ya wis. Iya. Aseleh ning nggon. Ki masalahe nganu nduk, ngopo? Biasane Mbak Via ki nek ning nggon adem, ngopo? Ki ngono. Iya. Niki tegese kecethet suarane. Nyuwun ngapunten nggih, Pak Bu menawi mengke metu niki. Wah, apik malan, apik. Seneng ngono kuwi soalnya. Aja sangu niku ki dongano ya sing apik-apik. Iki ki lagu nembang ya sak ati-ati lho. Aku ki ra ndongake elek, aku ki mung nyontoni biasane kowe sok ngono kuwi. No. Oh nek ling ngetes apik ning kok ling ngecake seneng. Iya. Iya, nah. Wis ta, dirungake sik. Ya tak rungokne ndang ya. Ya. Ayo. Mau muring-muring apa to? Sukses. Ngono kuwi ya dadi wong ki aja pesimis iki, optimis no lho nek iso. Aku wis dredeg iki mau ki. Ngopo? Lah ndak ngik ngono lho ya digeguyun aku. Mah apik kok, Mang. Gawe senenge wong akeh ki, gawe guyune wong akeh kuwi pahala, kuwi ganjaran. Oh, berarti ganjaran ya nek aku pas kleru kae. Heeh. Iya, masalah kanca-kanca do seneng nek kowe kleru, mula kleru terus wae ben seneng terus kowe oleh pahala. Ya aja no. Kisinan terus no jenenge nek ngono kuwi. Apa? Kisinan terus nunggu aku. Wah, ya sing cetha nek muni kisinan sing cetha. Ku ndak krungune kewirangan ngono. Iya. Iya. Yo. Aku iki. Lah nggih no. Jare lanang wedok. Oh ngono? Lah nggih. Oh ya kuwi ontran-ontrane sapa kuwi? Ontran-ontranmu dhewe mau. Ora rumangsa ya aku. Wah, angel. Kenteng. Ha. Mesti lali cakepane to? Heeh. Lali pura-pura ngono ya. Tak samon
Toto Cahayu Turung Nate Kawe Kelo Lan Kawe Kuci. Rong anu rong ramban. Dadi sing sak ramban langgam, terus sing sak ramban menengko jaipong alus. Iya. Dadi engko men Kang Masmu, Kang Mas Mejo kae sing jaipong. Iya. Kok Mejo to? Mas Mejo. Iya. Ayo kuwi mengesok le klinteran ki mergo kuwi. Oh, ngono. Heeh. Lah kuwi ra tekan kene magrib. Iya. Lah wis mau esuk ora karu-karuan kae wis kaya wong edan kan. Neng dalan tawa. Enggak, Bu, 50 mawon. Eh lah kok kur semono? Heh? Kok kur semono? Nek krunguku semono luweh larang to? Lah iya no. Kowe iki? Lah iya. Kowe iki? Lah iya no, aku kaya ngono iki larang. Lah koyor iki lho sing marai larang iki. Koyor iki malah murah nek didol neng nggon penggilingan kono. Apa iya? Heeh. Dadi aku termasuk adol larang iki. Ya kuwi kelarangan semono iki. Ya sesuk tak murah nih. Ya mbok yo sesuai spesifikasi dan kualifikasi. Lah iki kualitas lho, iki berkualitas lho. Aku pokoke. Yo gentenan. Lah bar aku ki. Ora wae wong iki mau terus arek ngapusi wong tuwa. Wah jane. Iya. Wong tuwa ngono. Duh jane. Jan. Iya. Apa kowe pancen ora kelingan jamane teh piye cahayu kowe janji bunga susah bareng dilakoni thank you.
nembang alus iki ya iso. Lah ya iso lah. Kowe kuwi kok sing sok ora tau ngenehi aku alus-alus. Piye? Sing sok ora ngenehi aku alus-alus lah ya dirimu kuwi anggur milih ke aku sing kon jingklak-jingklak wae. Lah paremmu kuwi parem jingklak-jingklak kok. Parem kasar. Yo apa maksudnya tampilanmu kuwi tampilan wong medeni. Tampilan wong kasar ngono. Wong kasar ngono. Ya ampun, padahal aku ki ya wis jarikan melipit kaya ngene. Jarikane ki akeh ning kono-kono sing jarikan ning bedigasan kuwi akeh. Aku ora bedigasan ya aku. Lah terus ngapa? Pecicilan. Bedane apa? Iya. Oh, teko ning dasteran tok kok. Lah ini jenenge wong wedok dasteran lah ya lumrah. Maksudnya neng repat mbok ya sing sopan aja kaya neng omahmu to. Lah aku dasaran ya semene lho dasarku ki yo an. Lah semono ta cicing kene kok. Ora wae yo. Senengane kok gawe-gawe ora tau aku pecicing-pecincing ngono ki ora tau aku. Apa? Nek kur tak unjuke setitik arek melangkang. Dicincengke terus ta wong. Anggepe. Iya. Mangga mangga. Aku mau kowe. Lah manut. Lah engko nek sing ngentekke sing lenang kok gelo. Oh ngono to? Heeh. Ya bareng wae. Bareng. Heeh no. Ya ora apik no nek bareng. Ya ora apik bareng kok. Angel nek bareng. Apa ya? Angel dawa iki tembange. Wow. Tembange, tembange. Ya bareng wae yo. Ya. Ah. Bareng iki. Ora apa-apa. Apik to, teman. Sesuk nek kowe aja ngejak aku bareng. Lah ngapa? Nek sing ngejak aku bareng iki kaya Mbak Anggi, Mbak Yanti ngono. Lah bedane iki apa nek karo kene iki? Lah beda wong ngempreh nggone. Ngempreh kaya dong-dongo wae. Nggih sampun. Lah dong, Dik, padake. Sampun nggih? Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Eh Mbak Via. Dalem. Aja berharap amplopmu mengko tak dum ya. Lah ngapa? Aku sih nembang kok. Tak dum sesuk tanggal loro maksudnya iki ngono. Eh, lah apa iki dirampet engko? Rampel, rangkep. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Wah, iki aku mau iki kok kan mangan opo to jane iki? Dirangkep po? Kuwi keselilitan jep. Apa balenono? Wes elek tenan. Apa? Iya. Sampun nggih. Nggih, Mbak Pia. Ngapunten nggih. Wes biasa. Neng omah ora mung ngene iki lho, Nduk. Ngopo? Nek neng nek neng isor panggung ora mung lok-lokan ora mung ngune-nonenan ngene iki ora. Lah piye? Suotosan neng omah. Iya. Bandem-bandem bandem-bandeman watu. Iya. Keprukan. Iya. Kuwi nek ora dandan, ya Allah. Sapa Mbak Via kuwi lho? Lah ngopo? Nek dandan ra apik to? Iya. Nek ora dandan, ngopo? Meneng lho. Kowe mengawan wis ra menyang. Ora panjak ra mutu. Iya. Iya, Mak. Ngatur kita tembangan meneh. Iya. Seka ki ana nawala, nyuwun tembang Wedang Kuning. Tembang mriku kagem Badin Gogi. Mugi panjang yuswa sehat selalu. Amin. Sungkem saking Pak Broto Tangerang Selatan sampun transfer 200.000. Oh ya, heeh. Sapa sing takon sing taturi nembang? Mbak Anggi. Oh ya. Mbak Anggi mau wis nembang. Lah urung ngadeg. Oh ya ngono. Terus Mbak Yanti? Mbak Yanti tak nggugong. Oh ya. Iya, Mak. Tak nggugong gandulke. Iya. Lho kok pencane loro? Cangkemmu ki elek men. Aku yo mung ngomong kok. Mangga Mbak Anggi, mboten napa ngadeg nggawa kemul ora apa-apa. Iya. Ha
anggap saja rumah sendiri ngono. Iya, sepote apa, Mak? Jeruk garut. Oh iya. Iya, monggo, Mak. Piyai nek kalusen ning guyue ditutupi nduk. Iya. Guyune ha ta ditutupi lamine ben ora ketok untune. Iya. Nek Mbak Via ha. Kowe nek reti buta kobis. Iya. Ngono kae. Oh iya. Mbak Via kuwi. Ya apa adanya ning rak yo paling ora iki jaga imes, jaga kawibawan guyu kok. Ha ha ha. Iya. Kowe untune teng pentalit kae. Kone iki terus dikirane dilake sing ora sesuai karo dheke terus lambene. Iya. Lambene tekan nggon tamu undangan ngono kae. Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu. Nggih, terus pundi kademen mboten? Kademen. Kademen? Nggih. Pun tugas kemul niku lho. Oh, lah nggih kemulan maksudnya nek kademen. Nggih. Iya. Kowe arep ngopo? Ora arep ngopo-ngopo. Kau tidak ada pelanggan kendang mabur ini, Duk? Iya. Gimana asrek mboten? Kula Mbak Anggi? Nggih. Kula ta? Mboten. Mboten sios. Wah. Aja ngono to Mbak Anggi. Berarti jenengan nek ngono ki ora romantis. Lah pripun? Lah kula ta? Kula takon kula ta ngono bola-bali ki. Heeh. Maksude ngode ngono lho, Mbak. Oh, njuk aku kon piye kudune? Heh? Ya terus mlumah apa piye, Mang? Monggo. Wah, iki kok elek men to. Ya. Ya mung guyon ben Mbak Anggi ki ora kademen lho, Nduk. Iya. Wong nek kemekelen kan terus ora adem. Iya. Iya, Mak, ya. Tenan. Beda wong nek mecucu wae ngono. Kaya to andinge Mbak Yanti kuwi. Wah, kuwi selawas urip kademen. Iya. Ambek plethek srengenge to, tetep kademen. Oh iya. Sowan wonten ing laladan gogek Mbak Anggi. Nggih. Donganipun kagem warga gogek mriki. Nggih. Sakderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga nggogek. Mugi tansah pinaringan sehat, bagas waras panjang yuswa. Amin. Panene melimpah. Amin. Donga sing sae-sae, Mas. Penontone jan uyuk-uyukan yuk anget ketoke. Wah, nggih. Lah ngeten niku sengaja uyuk-uyuk kajenge anget. Iya. Ketoke nek ning aku melu ning kono ya anget. Piye? Piye, Mbak? Mboten. Melu ning kono. Ora go ranget ning langsung banyu. Iya. Pas banyu. Lah kemringet sangka okeh kringete terus banyu to? Wudu. Milih. Astagfirullah. Enak lho kuwi, Mbak Anggi. Lah iya anget iki. Nek anget. Nggih. Wis nang kono wae, ndak nggo rayaan kok ya. Iya. Iya, nembang nggih, Mbak nggih. Nggih. Menika wonten pamundutan Podang Kuning menika kula wau. Nggih. Sampun transfer kali 100.000. Ning enjing kula dumke tangga Teparo. Waduh. Lah kan sing nembang kula. Dhek 200 lho, Mbak. Lah iya. Bangeten men to. Lho, lowong kuwi iki. Lho, iso nggih ngopo kuwi? Tuku semen. Entuk semen papat terus arep nggih apa Mbak Anggi? Nggih. Iya, nembang Podang Kuning, Mbak. Nggih. Iya. Dibawani. Iya. Nadyan, ora sading, Mbak. Langsung mawon nggih. Mawon. Nggih. Anu langsung kok mawon. Iya, mangga Mas Maja. Yo. Yeah.
Ayo ngedeke gong pencane loro yo. Ya, sapa? Mbak Yanti. Ya. Sepate apa? Aku bingung yo. Apa? Kirane apa? Kirane lagu sing nyeleneh ki apa? Wis biasa kuwi, wis biasa. Lagu apa?
Kayak malah apa? Iya. Minyak telon cap tiga anak, wangi nek wangi yanti. Atel cap tiga anak, wangi nek wangi. WBM. Iya, sugeng dalu Mbak Yanti. Sugeng dalu. Nggih. Weh. Weh, ora nek Mbak ora. Ngopo? Saka wajahe karo suarane wis ibu-ibu banget to. Iya. Yo. Heeh, sugeng dalu Bu Yanti. Sugeng dalu, Dik. Nggih. Aduh. Nggih. Sowan wonten ngarsanipun para warga ing laladan Gege. Iya. Nggih. Ya nepangke anu nderek tepang Pak Bu kula ngene-ngene status kula pun ngeten-ngeten. Sak menika kula mapan wonten ing kene-kene ngono lho. Ngoten niku. Nggih. Nggih. Nderek nepangaken nami kula Yanti. Iya. Saking tlatah Gunung Kidul. Nggih. Statusnya disamakan mawon. Napa? Lah yo padha kancane. Kancane prawan kabeh. Oh beda ding kancane sing ana sik prawan ana sik. Heeh. Oh, kula bojone wong, Mas. Bojone wong. Nggih. Nggih. Walah bojone wong to, Nduk. Iya. Nek ngono kula angsal nggunakake, Mbak. Boleh nggih mboten. Lho kula niku nggih wong lho. Oh, ngoten to. Dagel matamu. Nembang Mbak Yanti. Oke, anu kenton lagu Lintang Asmara, Mbak. Iya. Kagem Mbak Anggi sing kadosi Victor. Ora sida, Mbak, aja. Ki sing disuwun Mbak Anggi kok. Oh iya. Nggih. Ora patut. Mbak Anggi alus no. Oh iya, jenengan nembang wae. Nggih. Apa pelok? Pelok. Iya, apa, Mak? Anu wae, Mbak. Mbak Yanti. Ninggal katresnan. Oh iya. Nggih. Ninggal katresnan. Iya. Ngopo to kok sasus-sasus ki? Adem. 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 Butuh kemul. Lah niku pun beto. Mpun ta? Pun. Astagfirullah. Astagfirullah. Ngopo? Ngopo kowe? Ngopo to, Mak? Kae lek damis kae. Iya, maga Mbak. Apa jenenge mau? Apa mau ninggal katresnan? Oh, ayo ninggal katresnan. Iya. Engko tung tak deleng tak nuru tak do itu plek. Nangis sak ndandeng tak do kiling kinta. Oh iya. Iya, Mak. Iya, Mas. Thank you.
Yo, Mbak Yanti. Sedang. Nangis sajroning atiku. Matur nuwun Mbak Marwiyanti. Ya. Piyayine kinyis-kinyis kok jenenge Yanti. Ya men to sing jenenge wong tuane. Ngopo kowe? Ya bukane ngono kok kaya ora sesuai wae. Donge saka pasuryane ngono kuwi jenenge Evelyn apa sapa? Angel apa sapa ngono ya nduk ya? Iya. Ratih apa sapa ngono? Iya. Nah, sing patut jenenge Yanti ki Mbak Via kuwi malahan. Iya. Ya aja ngono to, Mak. Ya ora apa-apa, ya mung guyon, Nduk. Iya. Iki ngene. Sing jeneng gegojekan mono nek sithik kurang wareg cara dene wong mangan. Iya. Nanging yen kokean ya ora prayoga ning weteng malah marakno kemlekaren. Ya, ya Mak, ya. Heeh. Mula Kang Soko kuwi ayo ki diteruske sithik lakone. Iya. Wah, awas, awas. Sing gender malah usung-usung barang. Ya, kirim pate kasih ke poro punden dalang Mak ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wa ilaruhi ki Hadi Sugito, wa ilaruhi ki Seno Nugroho, wa ilaruhi poro punden dalang Sakno Swantoro Al-Fatihah. Amin, yo tadi rake. Kuku sing tupo kang kumelun ngeneng gendya sanga boke winengku sagung cacahan bung nanging sangat tangi kepe sang rasi kaneka putra angan jlok saking wiyati oh kae pate sengkune ora nampa dawuh saka sinuwun Ngastina kok kae meneng-meneng ngawe Kurawa. Ayo ditonton Mak, tonton wae kok diaturke sinuwun Ngastina ya nduk ya. Ya Oh,
arepan.